Bapak Kepala Desa Jatisari sengaja warga besar Ludruk Kemanten Bangun Trisno pimpinan Bapak Senar mempersembahkan sebuah cerita Pendekar Gunung Kangsir Joko Sambang. Joko Sambang barek Joko Bunda. Wis nyung titiwan kene awakmu sekeloro mudhun saka Gunung Penanggungan. Mesakno le wong-wong sing gak duwe dosa gak duwe perkara ditaksya dening bangsa Londo. Nek dudu para sing mbelani wong sing gak duwe dosa iku nak sapa maneh? Jung Joko Bunda, Joko Sambang, mudhono le. Bunda, sambang. Bunda, sambang. Percuma. Kok Riko ngarani percuma? Nyatane sawise tapa brata gak oleh hasil. Gak oleh apa-apa belas. Kakang Joko Bunda. Ojo mbok arani nek awake dhewe iki tapa ora ana asile aja. Awit apa? Gusti sing gawe urip iki mesti wis nentokno dhewe, Kang. Gusti sing gawe urip ngerti apa kekarepane Joko Buntek karo Joko Sambang. Iki wis ngerti, Kang. No maksudnya. Sing maksude ngerti ya apa sih? Dik Joko Sambang. Awake dhewe urip ana alam donya iki minangka wayang, Kang. Dalange ya sing kuwasa. Oh ngono. Lek wis awake dhewe mesut raga nglakoni talak brata. Iki sing kuwasa ngerti kekarepane Joko Buntek karo Joko Sambang. Sing kepingine bentur utawa golek ilmu lak ngono sih. Mangkane iku, Kang. Sawise awake dhewe nglakoni tapa nglakoni poso. Iki padha karo Masirika iki guduk dulur tunggal kandung. Iya ngerti ya. Sadurunge atiku prasasat Rika iki dulur ketok kone. Ya padha Dik Joko Sambang.
Kakang Joko Bunta ya semono uga. Senajan kowe iki dudu adikku. Adik tak anggap adikku dhewe. Senajan dulur tunggal sak perguruan. Mangkane iku, Kang. Nek jerone batinku, Iya. umpamane si Joko Bunta dijewet wong karo sambang merah rasane loro. Tapi aku gak ngerti pikir iku. Loh, Joko Sambang. Padha, Dik. Nek pancene Riko dijewet wong krasa lara, senajan Joko Bunta uga ngrasake lara. Prasasat awake dhewe mangan mati. Bareng mati. Bareng dangak di. Ndiluk padha ndiluk. Sabaya pati, sabaya mukti. Nek pancen kaya ngono Kang. Keluarga sing ndek omah padha kangen karo awake dhewe. Ayo dinane iki kembang sentul. Andung slamet. Awake dhewe kapan maneh petuk maneh. Oh, ngono ya. Andung slamet Kang. Hati-hati, Dek, Joko Sambang. Dono maneh lurah sing sugih ana Pandarjo. Ya iki lurah Abilawa. Siji-sijine lurah ora kurang donya pon. Kabeh wong Pandarjo wis ngerti lek lurah Abilawa sugihne sak Pandarjo. Ning perkara Jabana wis ora ketinggalan, ora selak. Ning selawe taun dadi lurah bojoe ora gendel. Wong lurah Bilawa padahal Pandarjo akeh prawan sing tak rasakno sing tak gadang-gadang. Nalika semono sadurunge awak dhewe dadi lurah eling deneling duwe sisiran, duwe calon jenenge Sutina. Ning mudhun saka padepokan maklak digandeng reteng dadi bojone lurah Bintoro, lurah Adi Prayitno sing ana Gunung Kangsir. Ya wong becik panjesi kaya ngene iki mung durung bojone, durung tinti-wancine jodhone dadi lurah, bojone lurah Abilawa. Tapi tak pikir-pikir Atera Bilian ngerteni Sutina dadi apa? Sebab umur hak koyo lihat enom nyoro tuwek. Tapi ora dadi apa. Bejane awak mengko menawa si Sutina dadi rondo. Lurah Abilawa sing gagahi. Gus, Konire ngoten niku. Kula sawang yen mulai wau niki jenengan iki kados tiyang bingung niku. Kadose wonten sing dipikir napa sing dipikir jenengan iki, Gus? Rik, ngertenano ya. Nggih. Ora ana siji loro lek masalah donya brana kon ngerti dhewe. Wong sugih sak Pandarga ya lurah Abilawa. Wonten malih lek sing sugih wonten Pandarja lurah Abilawa, Gus. Mboten kurang bondo, mboten kurang donya, Gus. Cuman kula sawang-sawang jenengan iki lho, kadose kok wonten sing dipikir niki lho. Ngertenano 20 taun ngadeg dadi lurah. Sing dipercaya arek Pandarja. Jaba lurah Abilawa. Ning mulai biyene bojo ra duwe. Nek masalah bojo, Gus. Niku gampang mawon. Lah maksud niko. Lho. Teng Pandarja niku kathah prawan nggih kathah. Melanjar nggih kathah, napa malih rondo kathah. Lek masalah babakan prawan, ya, rondo ning Pandarja wis tumpukan. Ning jroning atine lurah Abilawa ana siji loro. Ngertenano, Gus. Jenengan seraken cari Pandarja Gus niki, Gus. Tik. Loh, nek
masalah perawan itu nih jenengan. Ngerti anu nalika semana aku duwe janji ya. Karo jenenge Sutina. Ning nyatane saiki Sutina wis dipek bojo karo Lurah Bintara, Lurah Adi Prayitna ana ning Gunung Gangsir. Lah ya apa kowe ngono? Sajane aku iwirang. Ngeten Gus. Nggih. Mosok jenengan supe Gus. Lah maksudmu? Nalika semanten tasih begandreng nggih. Di sedaya para lurah dipun suwun rawuh wonten ing tangsine londo. Lah, sing dibahas kan isine bangun tetek wonten ing gempol porong, Gus. Lah maksudmu apa sangkut paute antara Sutina karo bangun tetek ana ning gempol porong? Sedaya lurah nggih kan sampun ngirimaken penduduk teng mriku. Dipun suwun kerja baksa wonten ing gempol porong. Nah, cuma kantos setunggal Gus sing boten kirim penduduk. Lah sapa? Lurah Bintara Gus. Lurah Adi Prayitna. Nggih. Lho kok ngerti sing kaya ngono? Lah maksude Loh, lek Lurah Bintara ndak kirim penduduk gawe tretek ana ning gempol porong. nah niki ngeten Gus. Monggo dilapuraken mawon. Lek wis dilaporno, Nah, mangke pun kula kali panjenengan lapor teng kene Tangsi Londo. Lurah Gunung Gangsir kan dibeto dipendet londo, Gus. lek wis Lurah Gunung Gangsir digawa ning tangsine Londo, cilike loro gedene pati. Timbang uripe kata patine, Gus. Berarti Sutina Rondo. Rondo lek pun rondo jenengan pun sing gadah. Kon kok pinter rek. Cari Bargowo, Gus. Lurae Abilawa. Lek pancen kaya ngono, munggah nang tangsine Rondo. Oke, Sekarang begini, kita mau laporan sama jenderal. oke. Ika terima. Dan itu Salam. sodat itu sudah menjaga ada yang di gadak. Gempol porong. Oke. Begini, Sensor, kesemuanya yang Ika perintahkan untuk membangun jembatan Gempol Porong untuk kemudahan transportasi, memberi legasi yang terbaik, mengedukasi masyarakat. Tidak, jangan sampai terjadi satu hal yang tidak kita inginkan ke depan untuk majunya masyarakat, kemudian untuk transportasi, pengembangan budidaya untuk segala tanaman. Apa yang diucapkan sama jenderal? Oke. Itu sudah sangat-sangat. Maka itu Ike memberi pengarahan kepada semua VOC, semuanya harus taat pada Ike, yang mana kinerja Belanda tidak sia-sia membangun negeri ini untuk kemajuan masa ke depan, dan semuanya harus patuh untuk membangun jembatan. Tidak semudah itu. Ternyata semuanya itu lurah mengedukasi masyarakat dengan segala apapun kemampuan VOC harus dilaksanakan. Jangan sampai tidak dilaksanakan. Apa yang jadi ucapan jenderal itu? Oke. Lurah itu sudah soal Semuanya. omongan jenderal itu sudah patuh. Oke. Ika percaya sama you, kamu orang Sersan, semuanya saudara Belanda, juga itu orang-orang Kompone
yang Ike bawahi harus bijak dan mengayomi sebagai masyarakat. Jangan sampai terjadi satu hal yang tidak kita inginkan. Kita boleh kerja Belanda memang mengambil dari hasil bumi masyarakat Indonesia. Satu, jangan sampai kelihatan dari masyarakat untuk kita memainkan peranan yang penting untuk pada masyarakat. Mana? Mohon infonya untuk masyarakat. Mana info kamu, Beno? Ada yang bandel. Yang bandel. Dengarkan. Oke. Dari lurah-lurah pertama membawa Tuh. rakyatnya kompak. Semuanya kerja paksa jalan. Bagus. Ada yang satu jengkel soal Belanda, nggak mau kerja sama Belanda. Mana? Itu loh. Kenapa yang ada kalau ada orang yang membangkang? Ya, saya takut, saya lodo-lodoan. Wes, Oke, masuk. silakan masuk, Pak. Masuk. Bapak Lurah. Ya podo waras do. Ya, semuanya dari warga VOC yang berada di Tangsi sehat semuanya, dan sebagai pengayom masyarakat untuk ke depan lebih baik. Oh, Oke. siji rene aku ini nonton segewarate londo kabeh. Oke, terima kasih. Good. Indone aku iki nabi janji Riko duwe partikel, Riko duwe panguwasa. Oke, benar, tidak salah. Kabeh rakyat dijaluk setor penduduk ana nang gawe Jembatan porong. Porong. Oke. Semuanya terlaksana? Pandirejo wis setor piro Rik? Nah, nalika semono to, kan dijalui setor 50 penduduk. Oke. Toko Pandirejo setore 100 penduduk. Pardon Mas. Bagus. Yang tidak 50 yang dia setor. Sampeyan ngerteni, sampeyan kudu duweni catetan. Oke. Lurah sapa? Waktu begandring sing mbok tekakno kabeh lurah-lurah. Memang semuanya datangkan untuk musyawarah mufakat untuk jembatan porong, memudahkan masyarakat untuk transportasi, membangun jembatan untuk menjalankan segala perintah dari Belanda. Itu memang harus dijalankan. Siapapun toh orangnya yang membangkang dengan pemerintahan Belanda akan tindak. Nyatane Rikondo, ora nontok jenenge lurah sapa? Bintara ora setor penduduk, Riko Bano ae iku genengno. Lele nang Pandirejo wis anu. Aku iki ndak trimo ya padha-padha. Yes. Oke, bagus. Anda mempunyai novum baru, iya. Anda mempunyai novum baru dan juga mempunyai legal standing untuk kemajuan bahwa acuan Anda itu benar. Oke, saya terima. Selama ini itu Bintoro gak pernah masukkan kerja paksa. gak pernah itu tuh. Nah, VOC semuanya ikut gerakan untuk kamu semuanya, Sirsan. Siap. Datangi itu Lurah Bintoro. Maksud Riko iku Jaya Semprul iku sing Riko percaya. Jaya Semprul. Panggil Jaya Semprul. Siap. Coba. Bener ndak lapor aku iki? Iya. Ora Bintoro iku duwe buku anu karo rakyat. Oke, kita percaya semuanya kami serahkan dengan Jaya Semprul. Jaya Semprul juga kerjasama dengan lurah-lurah yang mengabdi pada Belanda. Tapi selama ini Jaya Semprul tidak pernah melakukan pemasukan untuk tenaga kerja. Permisi Tuan. Oke, Jaya Semprul. Jaya Semprul, Ike mau tanya, sebenarnya ada apa di pembenahan jalan atau jembatan ke Baworo? Tentang kerja paksa. Oke. Jane wis pas. Baik nek kelurahan saka Gunung Gangsir pun kelurahan Pandirejo. Nanging itu semuanya kenyataannya laporan dari Lurah Abilowo suatu janggal. Mengadakan dia ini dengan legal standing. Pengajuan ada novum baru yang nggak jelas. Merugikan dengan pemerintahan Belanda. Ike minta pertanggungjawaban sama you kamu orang. Pak Tuan. Oke. Berarti kita ben laporan saka lurah Pandirejo Abilowo. Nah, maka dari itu Ike sudah kami serahkan sama you kamu orang juga Lurah Abilowo untuk menangani segala semuanya yang terjadi jembatan
Keboborong harus cepat selesai. Wan. Oke. Aku jane gak melanggar peraturan saka Tuan Rondo. Oke. Jane Lurah Bintoro Gunung Gangjer yo tak perintahi mongko masuk glondong pengareman. Korong. Tapi semuanya tidak sesuai dengan kenyataan. Lurah Bilowo sudah mengatakan dengan segala apa. Oke, silakan. Kang Jaya Semprot. Aku yo ora adu-adu nang gendere rondo ning nyatane waktu ya begandring lurah-lurah wis kabeh ya sanggup. Kabeh-kabeh lurah teko ning nyatane rakyatku iki sing tak sawanya aku setor terusan. Tak tontok rakyat Gunung Gangser enggak ono. Bilowo. Jane iki kenyataan awakmu wis delok nok korong. Apa mung gawe-gawe awakmu dhewe? Lah ning nyatane Riko iku sing dipercaya karo Jenderal Rondo. Kita sing kudu sing was-was. Ini Lurah. Ojo kali Riko iku mangan bayaran saka Kadiri Rondo. Aku tugas perintah saka Ndoro Gupermen. Aku gak sepihak. Nek pancen laporanmu kaya ngono bener, aku tetep tanggung jawab. Lah lek Riko tanggung jawab, njaluk pralahe Jenderal Rondo. Yuk, kelun Lurah Bintoro. Lurah Bilowo. Begini, Eka mau beri saran sama you kamu orang. Harus kamu patuhi. Semuanya. Kalau saya percaya dengan legasi dari Bapak Bilowo yang membantu dengan pemerintahan Belanda yang ada untuk membangun jembatan yang benar, semuanya terlaksana. Namun detik hari ini saya tidak tahu. Kamu harus datangkan dengan Belanda, datangi itu Lurah Bintoro. Oke. Lakoni Lurah Panirjo kaya ngono, tak lakoni tak laksanakno apa pan. Oke, saya tunggu di tangsi. VOC semuanya ikut. Tangkap itu. Jaluk tolong aku kudu didampingi karo saudara-saudara. Semuanya ikut-ikutan serta. Tuan, aku Oke. mohon pamit. Oke. Waktu wis mepet. Ayo, ayo Silakan. Ayo, Saya ada di belakang kau. Lah aku anu bedane. Ayo. Ayo. Oke. Aku ora pengen ndak percaya kalau Kakang Jaya Semprot. Lurah Tak untuk Bilowo. sepadan. Pamit kok. Oke, silakan. Nah, yang ngrasakno. Ya ta. Ngrasakno. Apane tangga sing kaya ngene. Kaya Kang Lurah Bintoro. Yang ngrungokno kabar-kabar sing tak trimo. Kaya Kang Bintoro iki ora gelem. Lho, jenengan apa? Wis kek parah. Monggo dinarak. Dinarahkan. Ora nih. Sampai niku pokoknya susah. Mikir apa? Pokoknya desa itu ya wis tak toto. Pamong-pamong ya wis tak toto. Rakyate ya wis seneng. Kok jenengan ki susah sing dipikir iki apa? Ngene lho, Kang. Ya apa rasane ngatiku, Kang? Mikir rakyat sing kaya ngono. Terus maneh ngene, Kang. Aku iki mikir impen ku lho, Kang. Impen
Iya, Kang. Bu, wong impen ngono kan kembange turu. Lah apa sampean mimpi sampai dipikir nemen-nemen mau ngatasi impen ae. Tapi impen ki nyoloweti lho, Kang. Ngipi apa? Jenengan iki ngipi apa coba? Saya aku ngipi. Kek ning desa Gunung Gangser iki ana wahaya, ana banjir bandang lho, Kang. Bu, mangerten. Impen ngono maceme ana ta. Siji titiyoni gandayani Puspota. Sing diarani ngipi titiyoni ku ngipi nek sadurunge jam 12. Lah gandayani iku ngipi antara jam 12 sampai jam 2. Banjur sing terakhir Puspota jam ku ngipi sak marine jam 2. Ngono. Lah aku ngipine iki di antara jam 2 lho, Pak. Jam 1 sampai jam 2, Kang. Lah aku terus piye, Kang? Aku gak mikir sampai nek kene apa-apa terus aku piye, Kang? Nasibku kaya apa, Kang? Nek sampai kono bahaya sing kaya ngene, Kang Lurah. Berarti jenengan ki ngipine antara jam 1 jam 2. Barang wis melek didelok jam 2 jam 2 ngono to. Iya, Kang. Jam 2 iki aku pas ngelilir lho, Kang. Nah terus aku iki wis pirang-pirang dina ora penak mangan ya ora siet turu. Tansah glimbungan sing tak pikir mun jenengan, Kang. Aku terus tak mikir jenengan lak piye to, Kang, wong sampean piye bojoku. Ya wis ora perlu dipikir. Kok menawa kabeh wis ginaris saka Gusti Adene nyuwun marang Gusti supaya adewe keluarga kabeh rakyat Gunung Gangser ora ana kedaden sing nyolowet. Iya ya, Kang. Muga-muga wae ora ana wahaya sing kaya ngono. Ngene, Kang. Tak jaluk sampe sing ati-ati. Mergo pemane Kang sing tak ngirim mung kejaba sampe. Sekono sapa maneh ya sampe ana ngene kadaran doro-doro, Kang. Terus piye, Kang? Wis to. Jenengan iki percaya karo aku. Kabeh samu barang wis tak mikir. Termasuk aku ora gelem nglakoni tugas teko londo kira penduduk nang bangunan jembatan aku wis tak mikir. Aku mesakno para kawula ning tlatah Gunung Gangser. Ono apa-apa ono apa-apa paribasa. Londo gak trimo kan. Wis ora usah kuat. Kabeh wis tak mikir bakal tak. Iya, Kang. Aku malah matur nuwun mergo sampeyan iso mbelani rakyat dhewe, Kang. Mergo sampeyan dadi lurah nek rakyat sing pilih pas apa maneh ya. Iki minangka tanggung jawab. Ngono lho. Ya, Kang, matur nuwun. Wis ora usah dipikir. Iya, Kang. Biasa aku pamong loro senyum Gus. Pamit Gus. Gus. Niki bahaya sih. Menarak dhisik. Bisa tak? Keringetmu kok pancen drotos sambaanmu menggos-menggos kok ngono to. Saya Gus, iki panjenengan dipurancap Gus. Para londo nganaken barisan pendem tumuju ngriki Gus. Nek boten panjenengan pindah lagi iki waduh bahaya. Jadi bangsa Londo wis mlebu nang tlatah Gunung Gangser. Untung kula ning sampeyan langsung kula di sini iki wae. Oh kaya ngono. Oh nggih. Wis saiki ngene iki. Nggih. Aku njaluk tolong karo awak. Nggih Gus. Rakyat Gunung Gangser pandeganono apa jare awak? Oh ngaten. Ukur Londo tak adepane rek. Nggih nggih ngaten napa kula kula tepi. Awakmu metu lihat Bu. Nggih. Aku pasrah karo awakmu. Bab warga rakyat Gunung Gangser apa jare awak? Nek urusan
londo, aku kok sing ngagapan Panjenengan panjenengan ngatur nuwun. matur suwun sadurunge ya. Liwat to buri hari, aja liwat ngarep. Ya kaya ngene ya peres ning atiku. Jebule impenmu wis orane. Kok bangsa londo padha gembruduk. Lurah Gunung Gangsir. Mestine awakmu kaget aku nggawa soldat teko tangsi. Lah iya, perlune opo? Wong marani wong sije kok nggawa sak kompi koyo ngono. Aku kudu karena wedi nggawa soldat teko tangsi. Karena aku minangka kanggo saksi nek aku bener-bener ngadep tok Lurah Gunung Gangsir Lurah Bintoro. Lah perlune wis ngadep nang Gunung Gangsir. Sik durung ngerti kon. Durung. Aku nggawa soldat teko tangsi kanggo ngrangket awakmu tak gawa nang tangsine londo. Lah bab kesalahanku apa? Sik durung paham. Aku jane lak wis merintah awakmu pongkor klosok glondong pengarang-arang rakyat dikirim nang Porong. Kenyataane Ndoro Jenderal nang Porong ternyata rakyatku gak ono sing kerja paksa no. Oh, bab perkara iku aku digawa nang tangsine lho. Iya. Yo, ae londo kabeh saung pisan. Tenono njaba aku tak pamit karo bojo. Tak kek waktu 2 menit jek Iya, suwe iya. ya. Tenono njaba. Bu. Ngarep aku wis ngomong karo njaba. Kok ngono-ngono ligane bangsa londo. Perkara aku gak setor penduduk nang jembatan Poro. Tak depan. Aku pamit dongak-dongakno muga-muga aku selamat bisa ndang. Ora usah udangan. Nek jenengan nangis, Bu. Dadekno atiku kaya apa rasane. Kek ono semangat ben bojomu iki bisa ngatasi karyane. Ya Kak, tak tungakno Kak. Sampeyan ora ana apa-apa Kak. Kali sing sapi kala ya Kak ora Oh. apa-apa. Aku mau pesen siji. Aku tetep pusaka tingging Gunung Gangsir. Iki ora ono sing bisa gawa pusaka iki mung kejaba anakmu. Ya Joko Sambang sing saiki manggon ana padepokan penanggung. Mula umpamane aku ora ndang mulih pusaka iki mengko pareno karo putramu ya. Iku pawelinge sampeyan ya Kak. Tak estoke ya Kak sampeyan Wis aja udan nangis kok ya. Aja nangis. Sapa pamit iki? Apa pamit iki? Setelah itu ndonga ya. Wonten napa kok jenengan udan nangis atus ngaten iki? Iki lho dicari iki. Wis bae kan ora iki digawa ning taksi londo. Sing ora susah, Boten klintu. Kancapin panjenengan. Kula ketinggal Kang Lurah Bintoro niki direre
teret-teret londo. Aja meten-meteni kaya ngono Dik. Nggih, saestu. Kula mboten ngedeni, mboten ngedeni. Lah lek pun deret-eret londo niku nggih nuwun sewu lho, nuwun sewu kula mboten medeni jenengan mboten nggih. Timbang uripe kata patine sampun dipiloro teng londo. Aja kaya ngono Dik, cari sampean ki padha gak nglibur aku tapi malah sampean ki ngremukke ati. Mboten, mboten. Tambah gede-gede nih masalah sing kaya ngene lho Dik cari. Mboten kula nuwun sewu nggih. Kula mboten medeni jenengan mboten nggih. Ning kula ketinggal niki wau ketinggal. Kang Bintoro di keser londo niku nggih nuwun sewu nggih. Napa malih dipiloro. Lah lek tiyang pun dibeto londo yu. Niki timbang uripe kata patine yu. Dik cari. Nggih. Sampean iki mau mara rene-rene bedunduk. Ora mbelani aku, ora mbelani Kang Bintoro. Malah sampean iki mbelani londo. Apa sampean iki gak mangan-mangan ya gak melok londo, nek gak ngantek karo londo. Kaya Kang Bintoro, senajan yo digawa nang Tasilono ning bela masyarakat, bela rakyat. Nggih. Ya apa ndane sorone rakyat? Iki kan lurah iso ngrasakno lah kok sampe teka-tekane malah kaya ngene ngobong aku. Mboten. Kula teng mriki niki ngerasaken napa lek dibeto londo Kang Ya Bintoro. bener Kang Lurah kaya mau digawa londo. Nggih, dados jenengan sakmenika pun susah-susah yu. Nah terus Pun susah-susah Kang Bintoro sampun dibeto londo. Lah, mangke jenengan iki pun kuwatir wonten gantose wonten napa sing genah sampean. Wonten pun kuwatir. Nggih niku sami-sami nggih tiyang ini berwibawa gadah derajat tiyang ini. Pun kuwatir. Karepe sampean rene iki nyapa to? Nah, Ya apa? Ayo wis. Apane ya apa? Ya rabi. Loh, kok iso rapi? Lho wong wis rondo jadi cari. Lho. Sampeyan ki lho gak kurang-kurang wong wedok akeh. Kok malah sing kaya ngono. Ana paribasane Kang. Gak kurang sego, gak kurang ketan kok wakul ijo dikurepno. Lah maksudmu? Wong gak kurang rondo, gak kurang perawan sing dibojo kok dikarepno. Iku lek paribasamu lek Lurah Pandirejo. Nah. Tak rewang-rewangi janjimu wis luput. Nalika sik durung kenal bojomu Bintoro, biyen aku nunggal nggon pedepok, awakmu janji lek wis mudhun bakal gandeng renteng dadi bebojoan karo Lurah Abilawa. Ning nyatane padha wis nyecep ilmu mudhun saka padepokan kon rabi karo Lurah Bintoro. Iku ora biyen Kang, sadurunge aku ndek bojo nalikane aku sik legan. Tapi aku ndek bojo Kang. Bojo ki sik urip sik meger-meger. Aku setuju Kang. Saiki bojomu nggon tansine rondo, gelem gak gelem? Kon tak rabi karo